Gusti Dewa Adiraja. Ing projo ngalengkoti rojo Ratu Butorah wono rojo kwi arane kawe keker nyolong sinto anu mancan jotu mandang ngaleng kois dadi awu opong gede jroning praja. Ayo jo kebang preng slumpring tibone miring ayo kakang podo eling
eling marang Gusti kang peparing. Kembang kacang kembang nongko, ayo paman Yoko kendang edang unek no. Oh yeah, oh yeah, hey, oh, oh, hey.
Lerencik masih istirahat di tempat gerak. Ayo, tarik, Jo. Pitik wali aja dikurung, yen dikurung brodol wulune. Ijih cilik aja ditembung, yen ditembung luwung mbayune. Mangan kacang ring wana sapa, ayo kakang kendang endang unek no. Thank you.
Thank you.
Dan untuk sementara dulu. Cek satu, ayo tarik masih, sila esok masih. Masih bekal lanjut masih biyen mulo ngono biyen mulo sliramu wis tak aturi.
Cik lu minum sak galon riyen niku. Cuk lu tes satu dicoba. Thank you.
Gus. Kuse tukang kendangnya saya. Kuse akan kendangi man saya. Pending sementara. Yo tarik mas kendang yo.
Thank you.